C, Hah, kamu pengen nang Jepang gak? nyopo? Kau nanti ngejak aku dah? Yo yo toh. Tenan? Iya, tapi lek iki lagunya trending satu. Iya, sumpah lek ya. trending. Tapi kini belajar sih pokok. Ya wis, ya mosok. Belajar bahasa Jepang, iso apa gak? Yo coba aja ta wis. Nyoba sih ya. Yo, los lah. Siap. Joget C. Ayo wangun aku ya. Sik toh. Aku ki baru sadar loh Mas. Deloken, Cece nggih apa kuwi? Kamu kok pakai sepatu? Pakai heels, deloken aku kayak ngene loh. Apa salah ta? Gak entuk. Gak entuk, gak Aku gak iso cocok. kayak ngono kuwi. Kedlengkek ngene. Gedengklek ya Allah. betul. Masa sih? Oh, biar mana? Wis lah. Oh, aku gak nyaman blas iki sumpah. Bukan. Ya wis dibuka ayo. Loh. Nyom. Iki duduk Dewi arek iki. wedok iki. Bene wis. Sing kene. Si. Iki bisa gak enak blas iki. Ya Allah, ya Allah, Bukan ya nih. Allah. Le gak bahaya. Sabar. Kebaya. Gak. Iki Iki tolong. areke emang ngene iki. Om. Iki Om Mas Bang. Iki Bang Topan. Bang. Bang Iki Topan. rencana topine dong. Nah, iki ngene terae areke. Sik cek no. Oh iya. Rodok ruwet terae ya Allah. Ngenteni pirang jam iki? Ayo lanjut meneh. Si. Urung mari. Lanjut Mas.